Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batinan wa tahsuruna biha min ibadis salihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tumadan sedaya para alim, para ulama, wabil khusus Bapak Kiai Maslahuddin saha ibu lan keluarga besaripun dan pemulihan Bapak Kiai Purnamas Muslimun Ahmad, ugi Bapak Kiai Kang Sanes, Kang Rawon, Kang Pemulihan, sedaya jamaah Masjid Jami'ah Hidayah, Kampung Saha Putri, rahimahullah. Alhamdulillah wonten ing menika saged panggih malih dalam rangka ngaji bareng pada subuh wonten ing masjid ingkang kita cintai. Mugi-mugi tansah berkahi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mugi kempal kula njenengan menika estu tertolong piyambak ahli ilmu agama. Amin. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, wonten ing ingkang menika monggo sareng-sareng kita nerasaken pembahasan kitab Takrib Fathul Qorib ingkang menika kantun bab faslun wa faraidul rusli salah satu asya'a. Wa faraidul rusli utawi pira-pira fardune atus iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Dados fardune atus niku wonten 3. Teng mriki kata-katane fardu. Kadang-kadang teng bab lain niku wonten sing menyatakan boten fardu tapi rukun. Kados teng salat niku rukun boten ditembungaken fardu. Teng bab adus, teng bab wudu niku fardune wudu, fardune adus. Sama-sama hal-hal yang harus dilakukan. Niku mengapa redaksinya berbeda? Niku kanten memang pelaksanaan antara fardu dan rukun niku benten. Ketika kita sholat niku nggih begitu mulai kita langsung rampung, mboten kenging rong rakaat leren dhisik terus ngaso terus nerusaken rong rakaat maneh, mboten kenging niku nek sholat. Benten nek adus, nek wudu niku nyicil saged. Padane niat wudu nggih, niat wudu rauh banyune entek. Mungkin nunggu banyu malih kantun masuk tangan. Terus ngusap sebagian sirah, masuk sikil. Niku sah. Begitu juga adus. Adus niku mboten kudu langsung begitu mulai langsung rampung niku mboten kudu. Padane dalu-dalu niku tesih adem, padahal kedah adus badhe salat misa dan salat misa. Nah, niku tapi tesih adem. Nah niku masuk atau ngedusi bagian sirah riyin saged. Mungkin anggere ora pati adem dari nerusaken bagian awak, ngedusi bagian awak. Niku saged.
Terus perbedaan antara rukun dan fardu, nek rukun contohnya dalam ibadah sholat itu satu rangkaian itu harus dilakukan, tidak boleh terpisahkan. Niku diistilahkan dengan istilah rukun. Tapi nek fardu, farduna wudu, farduna adus, niku satu rangkaian ibadah, namun tidak harus dilakukan secara beruntun, bisa terpisah-pisah. Nah, meskipun sunatan itu nggak begitu mulai langsung rampung, tapi dalam keadaan kondisi-kondisi tertentu itu mengharuskan kita nyicil sabar. Nah, pramila memiliki wonten ing bab adus, redaksine mboten rukune adus tapi fardune adus. Benten malih nek syarat niku hal-hal yang harus dipenuhi, harus dilakukan namun sebelum menjalankan. Padahal syaratnya sholat, ya niku dereng sholat niku kudu mumpun terpenuhi. Syaratnya sholat kudu suci, sebelum sholat harus sudah suci. Jadi nek syarat itu di luar rangkaian ibadah, tapi yang rukun kalian fardu niku ada di dalam rangkaian ibadah. Jadi antara rukun dengan fardu niku beda, terus antara rukun fardu dengan syarat niku juga berbeda. Fardune adus niku wonten 3. Jadi dalam rangkaian ibadah sing jenenge adus niku 3 hal ini harus dilakukan. Ahadwa an-niyatu. Nomor tunggal fardune adus adalah niat. Niat niku panggenan wonten jero ati. Fayanwi al-junub rafnal jinabati awil hadasil akbar wa nahwi dzalika. Wong sing adus junub ini kan sing hal-hal yang mewajibkan mandi itu wonten 6. Lah niki 6 niku hukumnya adus adalah wajib. Lah niki teng mriki di antara 6 niku ana sing diarani junub inggih menika jima kalian metune mani. Wonten malih sing lebih berat mani, haid, nifas. Niku lebih berat hukumnya. Lah niki nek sing tiyang umpamane nanggung junub niku niate niku antara lain bisa diniatkan raf'al jinabah, niat ingsun adus krana ngilangi junub. Awil hadasil akbar utawa niat ingsun adus krana ngilangi hadas, hukumnya hadas kang gede. Nah kudu kan ngilangi hukumnya hadas kang cilik. Angger adus, niat adus niku niat ingsun adus krana ngilangi hukumnya hadas kang gede. Wanah bidzalika, dan bisa juga diniatkan dengan niat yang lain. Lah niat-niat yang lain itu antara lain apa? Niku pernah. Ayat niatis tibahatis sholat. Bisa juga diniatkan niat amrih menangi ngelakoni sholat. Jadi niat insun atus men bisa ngelakoni sholat. Sebab junub sih, nek junub kan mboten suci berarti mboten bisa ngelakoni sholat. Jadi bisa niat amrih menangi ngelakoni sholat. Au fardul husri utawa niat ingsun adus, niat ingsun fardune adus. Awi ada fardul husri utawa niat adus fardul husri fardune adus. Au ada fardul husri utawa nekani fardune adus. Awil husnil mafrudi utawa niat ingsun adus fardu. Awil husnil wajib utawa niat ingsun adus wajib niku nggih saged. Lah iki umpamane niat ingsun adus Allahu Akbar ditambah Allah barang.
Niku saged napa mboten? Niku anggar wala takfi niatul ghusli faqat. Dadi nek niat adus tok niku mboten sah. Adus wajib kok niatnya ning adus tok. Niat adus biar niku dereng ngguguraken wajib adus. Li annahu yakunu ibadatan wa adatan. Mengapa kalau niat adus tok niku dereng saged? Karena adus niku ternyata wonten adus ibadah, wonten adus kebiasaan. Kebiasaan kita nek pakai koton itu kan adus, orang mau kadang-kadang orang mau dinyati ibadah. Ya memang nek ukur ngilangi kotoran pun mboten diarani adus ibadah. Niku adus adat. Jadi karena adus niku wonten adus ibadah dan ada mandi ngadat kebiasaan niku, maka untuk membedakan ketika kita mandi wajib harus diembel-embel niat ingsun adus wajib napa adus fardu napa niku wau niat-niat sing kula aturaken wau. Bi khilafi niatul wudu faqat fa inha takfiri annahu la yakunu illa ibadatan, la yakunu illa ibadatan. Beda dengan wudu. Nek wudu niku niat ingsun wudu tok. Niat ingsun wudu karo raut niku pun sah, mboten mawi wudu fardu apa wudu men bisa salat mboten. Niat ingsun wudu pun sah. Mengapa? Karena wudu niku anane ning ibadah, mboten nonton wudu ngadat, mboten nonton wudu kebiasaan. Wudu sing anu di luar ibadah niku mboten. Jadi wudu niku anane ning ibadah. Maka ketika niat wudu tok niku pun hasil, pun sah. Wala yakfi aidon niatu taharah faqat. Juga mboten sah adus-adus niate niat ingsun sesuci biar niku dereng sah. Bikilati niatu taharah li shalah. Beda nek niat ingsun sesuci krana nglakoni salat itu sah. Awanil hadas atau sesuci sekang hadas, meskipun boten dijelaskan hadas gede itu pun sah. Niat ingsun sesuci sekang hadas, terus ngebyur karo niat ingsun sesuci sekang hadas. Niku sah. Karena napa? Meskipun boten dijelaskan hadas gede apa cilik, korena itu sudah menunjukkan tingkah kita itu sudah menunjukkan adus yang sesuci kang hadas gede. Apa adus sing sekang hadas cilik. Nah niku maka ketika niat ingsun adus krana ngilangi hadas tok niku pun saged atau sesuci saking hadas niku saged. Walau nama ghairu ma'alaihi kana nawal junub rofnang hadas al-haid awil bil aksi niku diperinci. Jadi seniki niat niku mboten pas. Wong kena anu tes metu mani niate dong kan adus junub. Malah niat ingsun adus krana ngilangi hadas haid umpamane. Karena sesuatu tekan haid bagi ibu-ibu niku pripun atau sebaliknya wong kena anu haid malah niate adus junub. Ya sebab orang ngerti makanya haid kan dari junub. Nek junub niku metu mani kalih jima niku jenenge junub. Wong tes nglahiraken niat ingsun adus junub. Niku kan mboten pas. Lah niku pripun sah napa mboten? Fa in kana ghaliton sahha. Nek kuwi anu keliru orang jarak niku maksudnya. Orang jarak niku sah. Sebab niku sama-sama hadas gede. Niku sah anggar mboten jarak. La wa in kana muqtamidan lam yasihha li ta'abbi. Lah nek jarak kuwi mboten sah. Wong kena tes adus apa tes kumpul karo garwane kudune kan adus junub.
malah niat ingsun adus haid. Niat ingsun ngilangi hukumnya haid utawa nifas. Jarak sadar tur jarak niku mboten sah. Krana jarak karo keliru kan benten. Angger keliru niku masih dimaklumi, tapi angger sing jarak niku mboten dimaklumi, berarti mboten sah. Sebabnya napa li tanang bi niku berarti dolanan, ibadah nggo dolanan niku mboten sah. Ini bapak mboten sah karena li tanang bi niku kaya dolanan. Wong kena wis ngerti nek junub malah diniati sekang apa bersuci saking haid. Lah seniki suatu saat mungkin kita ya secara pola itu sering mengalami. Seniki pas dina Jumat terus pas kebetulan harus mandi junub. Nggih. Mana wis bar subuh, sebab nek adus Jumat niku kesunatane niku nek pun manjing subuh. Jadi nek urung manjing subuh niku urung ana kesunatan adus Jumat. Beda nek adus ngid. Adus ngid niku manjing niku tengah malam. Lah wis bar subuh kebetulan nanggung junub. Atau sudah mandi subuh tapi belum salat subuh nggih. Lagi pas dina Jumat esuk. Ke sisan kok mbok awan wis ora kober adus maning arep Jumatan. Niku sisan lah aduse. Kan sering kan niku nggih. Iki tiang kakung atau tiang putri nggih sing arep Jumatan. Dadi nek Jumatan niku sing disunataken adus niku sing arep Jumatan. Tiang putri nek mboten ajeng Jumatan nggih mboten sunat adus Jumat. Beda nek salat ngid arep mangkat salat ngid maupun mboten tetap disunatkan adus sunat hari ngid. Jadi sunate adus nek ngid niku kesunatan hari karena masuk hari ngid niku disunatkan mandi. Tapi anggap Jumat niku kesunatannya karena mau menghadiri sholat Jumat. Lah seniki pas hari Jumat kebetulan mau mandi junub, waktunya sudah masuk subuh. Niki kan efisien. Sisan lah adus karo niat adus Jumat sisan. Lah niki umpamane niate niku pripun? Ya niat adus junub, ya niat adus Jumat. Lah niku loro-lorone niku kudu diniataken. Umpamane niat salah siji tok sing hasil nggih mung siji. Ya nanggung junub nggih ajeng salat Jumat. Niate kok mung junub tok, adus junub tok. Dereng oleh ganjaran adus Jumat. Sebab antara junub dengan adus Jumat itu hukumnya benten. Begitu juga sholat ngid, adus krono dina ngid, terus kale adus mampet sekang haid. Bagi ibu-ibu niku nggih loro-lorone kudu dinyatakan karena adus ngid niku sunat, adus saking haid niku wajib. Terus nek beda hukumnya, dua-duanya itu harus diniatkan. Nek sing diniatakan ming siji tok ming hasil siji. Napa malih ming pati-pati bar junub ya mau mesti wis niat tapi urung mulai adus nyung arep adus junub lah. Niatnya kan mau. Lah basa mulai adus niku malah ming niat ingsun adus Jumat. Niku nggih mboten sah adus junube. Dadi isih nanggung junub. Jadi loro-lorone kudu dianakaken. Angger meng niat junub tok sing mending. Wong nika sunat atau Jumat ae angger pun niate meng niat sing sunat tok, sing junub mboten diniataken niku rugi. Sebab isih nanggung hadas gede. Lah seniki menawi
ada dua hadas besar yang terjadi pada diri kita. Padane wong wadon nembe nglairaken. Bar nglairaken langsung nifas. Niku kan ada dua kewajiban mandi. Mandi sebab melahirkan dan mandi sebab nifas. Mungkin mampet sekang nifas badhe nglampahi salat kan adus. Lah niku aduse napa kudu ping pindho napa cukup adus pisan niate ping pindho napa aduse sepisan niate siji tok. Nah, ketika dua macam mandi wajib mau kita lakukan bersama-sama, maka niat salah satu tok niku pun cukup, pun hasil kedua-duanya karena sama-sama hukum wajib. Jadi umpamane mampet sekang mampet sekang nifas wingi bar melahirkan juga dereng mandi niku cukup mandine sepisan terus niate siji niku pun cukup hasil loro-lorone. Niat ingsun adus besar niku pun niat ingsun adus krana ngilangi hukumnya hadas kang gedhe niku pun hasil loro-lorone. Umpamane tiga nggih sami mawon, napa bisa saged mawon mampet head nggih. Mampet head terus ya junub barang. Ya nanggung junub ya mampet head terus apa umpamanya nifas nggih nifas mampet sekang nifas ya ingin melahirkan ya juga metu mani niku cukup adus satu kali mandi niatnya juga satu niku pun tercakup semuanya karena sama-sama hukum wajib. Wa mani jitama'a ngalahi al-salun fa in tamahatat wajibatan kafahun atau wahidatun. Niku takrib maneh kasih. Jadi kumpul beberapa mandi yang harus dilakukan itu kumpul menjadi satu. Tapi mboten kudu loro, bisa 3. Kalau mungkin bisa 4 teman. La fa in tamahatat wajibatan kafahun atau wahidatun. Next sama-sama wajib cukup satu niat. Au mandubatan fakadzalika atau sama-sama sunat. Padanya ya dina Jumat, ya dina ngid. Pas dina ngiden itu terjadi pada hari Jumat. Ya Arab atus krono Arab Jumatan juga ki krono dina ngid. Niku sisan atus sepisan niate siji tok niku pun sah hasil kedua-duanya. Karena sama hukumnya sunat. Au bapa wajibun wa tahtu asmatu pun kawatul jinata wa kawatul jum'ah fa inna wa mahasala mangan awan mahasala mana lahu. Itu masalah adus tanggungan adus sing yang ada pada diri kita 2 atau lebih. Lah seniki masalah niat niku wau kan kula aturaken bahwa niat niku hukumnya fardu dalam mandi. Lah seniki umpamane kewajiban yang mewajibkan mandi niku kan bagi orang yang hidup niku bisa haid, bisa nifas, bisa melahirkan, bisa bersetubuh, bisa keluar mani. Niku karena kita masih hidup niku yang melakukan wajib hukumnya untuk niat. Lah seniki masalah yang ke-6 penyebab yang mewajibkan mandi adalah mati yang ke-6. Nah niku bagi kudune sing niat kudune sing mayit, tapi wong mayit terus mati masa kon niat. Mpun mboten saged, mpun mboten dituntut. Lah maka sing niat niku sing ngedusi iki Pak Kayem pun ahline niki. Janjane mboten kudu Pak Kayem sing ngedusi mayit niku sing paling berhak adalah keluarga ahli warisan itu sing paling berhak memandikan jenazah. Lah
hukume niat bagi wong sing ngedusi niku mandubatun sunah. Nggih. Dadi hukume ngedusi wajib tapi niate sunah. Lah sederenge si mayit niku didusi kan diwudoni dhisik. Mudonine sunat tapi nek wudu arep adus niku kan sunat. Tapi niate wajib anggar ora dinate ora sah. Dadi ana sing perbuatan wajib niate sunat, wonten sing perbuatan sunat niate wajib. Padane jenengan badhe salat badhe puasa sunat. Hukumnya kan sunat nglakoni puasa. Tapi ketika melakoni puasa sunat itu ya wajib niat, ora niat mboten sah. Begitu juga haji umroh. Sing wis tau haji umroh, haji kedua, umroh kedua itu kan sunat. Ya maka ketika sudah masuk pada rangkaian haji umroh ya harus hukumnya harus melakukan rangkaian ibadah niku mboten kene. Nah, ini malah lebih ketat malah dengan ibadah haji umroh nggih. Kudu rampung ora sekedar. Kudu rampung ora dengan kamar korban ini ate tok. Anten dendane anggar nanti mboten rampung. Lah niki watan bil haid awin nufasa rofna hadatil haid awin nufas wa takunu niyah makrunatan bi awalil fati wa huwa awal ma yusallim a'la yadan au asfalihi. Asli iki masalah wong sing haid karo wong sing nifas. Niku kan dialami oleh perempuan semua. Haid ya wong wadon, nifas juga wong wadon. Niku niatnya perempuannya tertukar. Nek niku wau kan tertukar tapi secara umum niku mboten bareng nek sengaja. Nek anu keliru niku sah. Nggih, niku antara yang selain haid dan nifas. Lah niki nek haid karo nifas. Fatan wil haid rofna hadatil haid awin nifas. Watan bin nifasa rofna hadatil haid awin nifas. Redaksi sing pokok niku wong sing haid ya niat ngilangi hadase haid. Wong sing nifas niat ngilangi hadase nifas. Lah itu utamanya bisa jadi wong rampung haid tapi udah niat nifas atau rampung nifas udah niat bilangnya ada haid. Niku menurut kaul yang muktamad niku boleh. Menurut kaul yang muktamad, kaul yang kuat menurut Imam Romli niku sah. Niku khusus haid karo nifas. Karena hakikatnya nifas niku kan kumpulan dari darah haid. Sama-sama ada kesamaan. Lah sedikit kapan waktu niat adus wa takunun niyatu makrunatan bi awalil fardhi. Niat adus niku harus dibarengaken kalih memulai mandi. Ya wis sing mulai adus nang ndi. Niku sunat niku nggih bagian sisi kanan dhisik. Pokoknya mulai adus niku karo niat. Niatane kok nang ati mboten kudu dicapaken. Lah umpamane sedurunge wis kadung biadur wis ngedusi sirah kelalen urung niat bahasa ngedusi awak niku nembe kemutan niat. Lah niku mandi yang dilakukan sebelum niat dereng dianggap sah. Jadi wau ngedusi sirah krana dereng niat niku dereng sah. Maka setelah niat niku nggih wajib diulang ngedusi sirah niku wau. Jadi mboten kaya salat, nek salat kok nang tengah-tengah. Niku ya kudu dibaleni maneh kang ngarep. Benten nek adus nggih.
orang gaya nikah nah pas lagi buku kok mazhab kali dan itu kan bahasa pertama nunggu ngantos kali ngomong ngantos bahasa pertama yang mereka bersama basuhan yang pertama ibaratnya basuhan yang pertama nih basuhan yang kedua itu nganti garing. Basuhan yang pertama dengan berikutnya terpisah sampai kering. Padahal kesunatan itu ping 3 nggih. Ya niku tetap mboten perlu mengulang. Karena niki teng masalah wudu, masalah adus niku mboten rukun tapi fardu. Jadi cicil meskipun sunatan itu nggih mualah langsung mboten nunggu kering. Dadi nek mumpun kering nembe dilanjutkan niku mboten perlu diulang ke masalah adus kalih wudu. Tapi umpamane arep diulang lah utawa orang nonton temen nggih wong niku sunate mualah nggih lebih bagus nggih. Kadang pengantin anyar khawatir isin karo mertuane jodoh bengi dase sudah wae. Nggih maksud disampaikan para kiai niku masyhur niki riwayat niki. Berarti nonton kejadian ini bagi pengantin anyar niku kan gaya-gaya setiap malam ke ya mumpung setiap malam ke orang lap ngumpuli pengantinan terus. Nah, ini kan kadang-kadang isik kumpul karo wong tua kan isin sampai dina junub. Nah, itu bisa disiasati. Nah, karena yang namanya mandi itu mboten kudu langsung rampung. Jadi oleh ngumbah sirai bengi diniati. Esok-esok pada sholat subuh ini kan adus tapi orang keramas, orang bobong ukur bisa retok, jadi orang keton. Niki ngamalkan ilmu nih. Niki rata-rata para kiai ini mulangi santri itu diulangaken. Kalau gitu. Biyen pas lagi ngaji nggih, mireng kajian iki pakai masalah iki ternyata nggih nyampe sana. Iya. Mari kita ada sudah. Saya menarik tentang pajak. Niki waktu ketika niku nek pajak umpama sedherek mati kaki niku dulu. Dari kalau mati dari orang bisa niat. Mayit nanggung junub. Jaringan terus. Majik, kayak kumpul tapi meninggal. Terus mati lagi mayit nembe junub terus ninggal ya. Anu jangan junub, dijima. Ya, yang junub mati. Caranya di situ. Ini kok orang adus lagi. Berarti itu kan nanggung kewajiban 2 mandi junub dan mandi karena mati. Niku sami-sami hukumnya wajib nggih. Berarti dimandikan salah satu niku pun cekap. Jadi didusi wong sing isih urip niku niate ya sunah, niate sun ngedusi mayit krana wis mati kan wajib didusi. Niku mumpun sah. Lah niki wonten malah wonten cerita niki, cerita pengantin anyar terjadi pada zaman sahabat itu ketika baru mantenan tapi sudah mengalami malam pertama.
Nah, konten pengumuman jihad sekang Kanjeng Nabi. Nah, ini sing pengantin lanang itu tertarik melu perang. Ternyata niku akhirnya gugur di dalam medan peperangan. Nah, niku terus sing wadon niku nangis-nangis. Nah, nangis-nangis terus lapor Kanjeng Nabi niku padahal sing pas nikahan itu Kanjeng Nabi periksa terus pengantinannya. Nah, terus nangis-nangis. Nang Kanjeng Nabi itu didang nangis-nangis koyo sing lanang mati ora ikhlas apa. Mboten kados niku Kanjeng Nabi. Garwa kula niku nembe nglampahi kempal kali kula niku dereng adus. Nah niku pun pecah niku pripun. Nah niku Kanjeng Nabi niku terus langsung jawab wis ditusi malaikat. Bojomu wis ditusi malaikat. Itu ternyata memang pun ditusi ten malaikat. Wis ora usah susah niku terus mari nangis semua. Karena nangisan itu bukan karena susah ditinggal suami, tapi karena susah bojoku ki mandan wis junub kono akhirat dituntut apa ora. Ternyata dijawab nang Kanjeng Nabi niku pun ditusi malaikat. Nah, padahal wong mati syahid itu kan ora mboten ditusi. Mati syahid itu kan mboten wajib ditusi, lan ternyata mboten ditusi niku. Mulane sing wadon niku nangis-nangis. Ya gara mati biasa sih junub terus mati biasa, nanggung junub mati biasa itu kan terus ditusi. Nah niku isih nembe jima ora adus terus perang mati syahid. Akhirnya mboten ditusi. Niku mulane sing wadon niku susah. Nah, nangis-nangis orang mari-mari terus bisa mari baru setelah dijawab oleh Kanjeng Nabi bojomu wis ditusi nak malaikat. Niku nembe mari ngoten niku. Nah niku sebenarnya malih kalau wong suruh malih nek mandi niku mandi wajib. Sama-sama mandi wajib, satu kali mandi, satu kali niat itu sudah menggugurkan yang lain. Begitu juga kalau sama-sama sunnah. Niku salah satunya binatang yang lain sudah katut. Namun ketika mandi niku ada yang wajib ada yang sunat, maka nek kepengen loro-lorone hasil itu lorone kedah dipun niat. Ngoten nggih. Matur nuwun. Alhamdulillah niki sampun melewati wektalipun. Mugi tambahan pembahasan pagi ini menambah kepahaman kita menjadi ilmu yang bermanfaat di dunia akhirat. Amin. Kirang langkung pun atul nyumpang punten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.